ya melu budal. Aku rombongane setan. Ning dadi setan jaman saiki rekoso. Merga menungsa wis do ra wedi karo setan. Aduh yo dadi setan cangkemku amba rekoso leh ku omongan. Aduh Gusti nyuwun ngapura Gusti. Biyen kula urip teng alam donya senengan kula ngrasani tangga, ngrasani kanca. Bareng mati kleru dalan, aduh malah dadi setan cangkemku amba. Kula nyuwun ngapura Gusti. Upami kula saged gesang malih kula mboten badhe nggibah. Mboten badhe rasan-rasan sing elek-elek kalian kanca-kanca lan tangga-tangga. Kula kapok Gusti, nate sewengi ngrasani tanggaku entuk wong swidak telu. Aduh. Kang, melu budal, Kang. Dadi setan gegeden ndas mumet ning sirah. Waduh Gusti nyuwun ngapura Gusti. Biyen urip kula teng alam donya dadi wong sing sombong. Kula biyen gedhe ndase jarene kanca-kancaku. Kula senengane umuk, sombong, kemaki. Bareng mati kleru dalan malah dadi setan gedhe ndasku. Aduh Tuhan, saya jahat ya Tuhan. Aduh, pripun iki Gusti? Sing dhuwur gedhe kok sing ngisor cilik Gusti. Setan gentayangan. Iki piye wetengku rasane senep obah terus ora gelem leren. Teng weteng senep rasane. Aduh lara nyuwun ngapura Gusti. Kula niki mangan duwite rakyat biyen Gusti. Niki duitku korupsi negara sing teng weteng kula. Aduh. Niki duit MBG Gusti. Aduh. Kula nyuwun ngapura, kula mboten ngerti nek koruptor matine dadi setan. Aduh. Kanca tulungono aku. Upama biyen ngerti nek korupsi matine dadi setan aku ora bakal korupsi. Aduh Gusti nyuwun ngapura Gusti. Kang, enteni aku, Kang. Culiten pocong kuliten moten
Kowe mbiyen mendem aku lali nguculi tali pacangku. Cangculiten. Kowe ning ndi Den? Moden gogo rante. Sapa ya iki? Aku pacarmu biyen. Kowe nusul, Mas. Nusul. Cium dulu. Wah, masih nakal. Nakal apa diambung ya guyu. Nusul aku apa, Mas? Arep nyeneni dapurmu. Aku mati dadi pocong dadi setan mergo kowe, Dik. Sebabe biyen urip ning alam donya kok jak golek pesugihan. Bareng mati malah dadi setan. Ning biyen ning donya lak enak uripmu. Enak ning donya. Bareng mati ora ditampa karo Gusti, klambrangan dadi setan. Ayo Dik njaluk ngapura karo sing gawe urip. Aduh Gusti. Kula nyuwun ngapura Gusti. Kula kapok. Upami kula saged gesang malih kula mboten badhe golek pesugihan. Kula badhe golek kemelaratan Gusti. Ora ana wong urip kok golek kemelaratan. Urip kok angel. Angel piye? Golek pesugihan kleru. Golek kemelaratan kleru. Nyambut gawe sing becik sing bener, golek rejeki sing halal sing berkah barokah. Ayo budal golek pangruatan. Ayo Kang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur sedaya, monggo sami nyuwun ngapura mring Gusti Kang Maha Kawasa. Dilereni le tumindak dosa. Halo, dilereni le tumindak ngeslot nggih. Niku siji dosa, loro ngrekasake wong tuwa. Halo sing bonang, dilereni nggih. Ngrekasake tangga-tangga kabeh. Ah.